sing mateni kelawan Gendra Sekti. Nggih kemawon. Umpami boten wonten kula ingkang pejah Dedek Gendra Sekti nanging Pangeran Gurawangsa. Aku rumangsa tang budi kelawan kowe. Mergo kowe sing wis nyelametke kelawan nyawaku. Lamun besok lakon aku jeneng aku ora bakal lali kelawan kowe. Matur sewu Nanging sing wigati kanggo mbuktekake mati lanurane Gendra Sekti. Ayo, padha kuwaca. Monggo. Pangorbanane Rama Nepate hari jawa marang korban kau yen ana kidunge ngobetke pojo borong marang kau sami karo tilangku sepi. Paman Gurus. Panjenengan menungso iku sampun kepanjenengan iblis, Paman. Panjenengan tegelan mentolo kaliyan kula kepunan panjenengan piyambak, Paman. Asaro Dosaken kawulan panjenengan Paman Gurawangsa. Wekdal dinten sak menika Rama Sida, Paman. orang tuamu Gendra Sekti. Sedaya menika saking tumindakan pakati panjenengan. Yo. Ora ndak selaki. Kabeh ki mau saka pakantine pun paman. Nanging purba. Yen wis ana kedadian patine wong tuamu. Yo Kang Mas Gendra Sekti kowe aja ngluputake kelawan aku. Mergo dununge luput iki mau menyang kowe dhewe. Panjenengan menika sampun lepat nanging boten ngrumaosi, Paman. Wonten pundi kalepatan kula tumrap panjenengan, Paman? Purba. Yen nalika ana ing pendopo kraton Tandes palungguhan ratu ing Tandes kok wenake kelawan pun paman. Ora bakal ana kedadian nganti aku mentolo mateni lan wong aku ngerti. Nanging sedaya menika sampun kaweca. Bilih kula ingkang menang dados ratu wonten ing kraton Tandes. Kok iki ya panjenengan menika tegono, Paman? Purba. Sepisan meneh. Palungguhan ratu ing kraton Tandes tak jaluk. Boten, Paman. Ngipi sakjroning melek. Boten badhe kula pasrahaken dhumateng panjenengan. Dadi kok kukui? Kok kukui? Nggih, Pak. Dino iki Kraton Tandes wis bedah. Ana tetembungan bedah raja Bondo Raja Boyong Putri. Mula keng saka kuwi supaya kowe bisa melu nempel kamukten ana Kraton Tandes. Dino iki Purba gelem tak pundhut minangka garwane pun paman. Yen kowe gelem dadi garwanipun paman, iki ateges aku ngayomi kelawan kowe. Nanging yen kowe nampik apa kang dadi kersanipun paman,
lakon aku bakal mentolo kelawan kowe ngerti? Nanging Pak, Piye? menawi to kula ngados dumateng panjenengan. Kamangka tasih jangkep Panca Indra kula. Boten badhe kula napi dhateng Pak. Piye? Kowe mesti akeh yen ora bakal kelakon. Tak kamu. Aparat disoncat saka pengarepan. Kuno Pangreko. Kowe iki piye? Kowe iki menyang endi wae, Kuno Pangreko? Lha niku wau badhe wonten pundi? Kok badhe wonten pundi piye? Gusti Putri. Bareng tak tembung, Nggih. Porborno bakal ndak pundhut minangka dadi garwaku aku ditampik kaporoncat saka Walah ngertos wau kula cekel niku wau. Wis. Ngapunten mboten ngertos. Ora apa-apa. Nggih. Ora apa-apa. Mergo wong wadon iki namung Porborno dhewe. Ning malah kebenaran. Sak oncating Porborno komplang gambar keprabon ning Kraton Tandes. Mula kowe minangka dadi pasisih. Kalenggan iki kang jumene ratu ana ing Kraton Tandes ora liya Pangeran Gurawangsa. Kang kuwi aku dadi ratu bakal jejuluk Prabu Anom Gurawangsa. Prabu Anom Gurawangsa. Wonten dalem sewu. Ajeng matur rasa. Arep ngomong apa? Arep matur apa? Panjenengan pun kelampah dados pengayoman wonten ing Kraton Tandes. Kamangka kula pun janjeni lho nggih. Kula kerjah nderek mukti lho nggih. Tegese kowe nagih janji. Nggih. Aku ora bakal lali kawan janji. Dina iki Gurawangsa dadi ratu. Guna Pangreko ndak angkat minangka bupati ana ing Kraton Tandes. Pate. Kabedian donya kula niki. Mula kang sapa kuwi? Nggih. Ratu ing Tandes ngutus kawan patih Guna Pangreko. Sekti kok dawuh utus apa? Iya warake marang kawula ning Kraton Tandes. Yen menawa wiwit kalenggan iki Tandes ana ratu anyar ora liya Prabu Gurawangsa. Ngoten, sekti kok dawuh. Tidake